Hei, Ndoro Segoro. Segoro matamu ki Sugriwa, Segoro. Segoro anakan wa. Oh, pedang. Deh. Oh, Sugono. Laturi nembang, Gono. Sugono saniki nguyuan nggih. Adalah. Dasar klepe wis dol. Kuarso karo Giarsi. Enten apa sampean? Gunawan bisa nara tak pedhiang. Janggane. Monggo. Sampean nganggep niki napa? Iki kethek. Nes niki kethek jajalke ngomong. Kethek niku mere yen buta niku nglokor. Bener, Kyai. Nah, monggo. Pedro, nun. Dites. Oh, nggih. Truk iki nyong menungsa dadi seret-seret. Pengasane kadiran nyong nganggo krek apa? Sia-sia. Sampeyan sinten? Aduh, aku jenenge Kapi Serani. Ki, jenenge Kapi Serani. Ngawur. Kapi Serani niku rak pembantune Kang Roker si Subali. Mati bareng karo Kang Roko. Lho. Iya ya, pomono-pomono Kapi Serani kedua, Kapi Serani kedua, Kapi Serani kedua. Dites. Leres kali kan ngendikanipun Kanjeng Rama niku leres. Leres. Ngendikanipun Kanjeng Rama niku leres. Dadi mboten wet ketok tanganmu asu mangsane. Wong tuwa raine dicecamah-cecamah. Karo mak-mak. Ya, ya, ya. Ayo, mere, mere. Mere. Ketek niku. Ten niku. Loh. Nggih, kisinen sampean. Buta iki. Nggih. Patenane Kakang Narpati Sugriwa. Kulo pejai meniko. Tapi serani membuat jebulan ini buta ingkang nyamar ketek. Oh disik Kakang Narpati Sugriwa. Jenengmu sapa? Kulo laminipun Cangki Serono. Salina wujud ingkang sekawit. Kulo putranipun Radanu. Raseksa Cangki Srana kula pun kala marica. Mula nyuwun dipun pejahi kemawon. Masa wurunga Kakang Narpati Sugriwa. Mulai mboten dipun pejahi iki ana. Uyo. Kowe tak luari bandamu. Loh, kok sakit? Kowe iki mung kongkonan. Pegaweanmu entuk duit mergane dipongkon. Tak blonjo Mas Picis Raja Brana kae duit 800.000 dirham gawanen. Goleke kantong sing kaya duit. Kaya ngono ndadak ditei. Kula nuwun nggih,
matura karo Gustimu Prabu Rahwana Raja kahanan aning kene nggih ngesaken dawuh nyoh dwite nggih ngesaken dawuh Walah Sang Prabu Rama Wijaya boten nginten babar pindah paduka menika jalma ingkang minulya Kula nyuwun pamit sing ati-ati kintun salam kanggo Ratu Gustimu Prabu Dasamuka. Yayi Gunawan. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah Yayi Gunawan, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sedaya kelepatan kula. Mula wong niku mudhun sagru-sagrusu. Sampeyan niku wujude kethek. Ati nelek. Mengane. Iya, ngapa sampeyan niku? Tus asem kurang ajar Yayi Gunawan sepira luput kok njaluk pangapura Yayi Gunawan Oh,
dawuh Kanjeng Rama, kaken bladok kowe. Nyambut gawe ora pokrok. Cangkemmu mengo, lemu bladok ngokop. Malah karo wong tuwa kowe. Nggih. Nyun pangapunten. Prasta apa kowe? Nyun kunging samudra pangaksami. Anggen paduka ngutus dumateng ingkang abdi pun kala marica. Kala marica menika kecepeng. Kecekel. Nggih, bangsat. Bajingane ra iki to. Bajingane ra iki kowe. Bingung petang buri ngopo? Asu. Kula dipun dilihaken. Munio cangkemmu bangsat. Munio cangkemmu. Arep alasan apa kowe, ha? Kowe kecekel karo Prabu Rama kok kowe ora dipateni ngopo? Aduh, sinuwun cimat pepun ora san datak sinuwun sinuwun, ngadeg kowe. Ora salesan kowe datak ndase lara bareng apa kowe? Ndase lara kok mangkat. Ngondasmu copoten. Ganti karo ndase sugeng kae. Senagus. Ngopo? Ganti ndas. Waduh. Waduh apa? Sinuwun Prabu, mungkin latosaken kawoningan kowe kecekel to? Nggih. Sinyekel. Raden Gunawan Wibisana. Kae maneh, kae maneh. Diapake kowe karo Prabu Rama? Diapake kowe karo Prabu Rama? Diapake kowe karo Prabu Rama? Cet, mingat. Nggih, esuk akan dawuh. Prabu Rama menika sae sanget. Oh, apik. Nggih. Pantes menawi sedaya para raja lan para raja menika Prabu Rama menika titi sing sanghyang Bathara Wisnu. Alamate Wisnu endi? RT pira, RW pira? Ora ngerti, dewa kok RW ngawur meneh. Yen dibandingke aku karo Prabu Rama wicaksanane wicaksana endi? Nyuwun pangapunten dereng wonten timbanganipun. Menawi paduka sinuwun Prabu Dasamuka, aja meneh kok wong keliru. Wong bener sing kira-kira ora cocok karo Prabu Dasamuka niku mesti bakal disingkiraken. Benten kalian Prabu Rama. Menawi Prabu Rama menika menawi wonten tiyang ingkang awon kados kula menika mboten. Haram hukume kanggo gawe ngubur bangsat bedes kaya ngene iki. Prayoginipun kados bundi buak laut. Ben pangan iwak hiu ngestuaken dawuh. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Heh. Cit, cit. Nun. Prabu Rama Wijaya hebat iki mergane ana Gunawan Wibisana. Keparang matur wonten ngarsa paduka, kowe arep nyalahke aku to? Dupa aku ki nundung Gunawan Wibisana. Wong lakone pancen Gunawan Wibisana tundung kok mangsane. Arep nuturi wong tuwa. Nyadong dawuh Rama. Boyongen pamanmu Jenderal Yuyu Rumpung. Sawangke ning abiyantaranipun bapa. Sendika ngesuaken dawuh.
Diomong tap lere kena tap Tuko yaya sinipi Cocopang mawing owingo Kemujot patuning ngladik Nitro kocak ngondarandir Baranang watana niroyen sinapet merang skedeng He! Metu tahanane Yerumpung Nuan-nuan tendau dinimbalan kakang Prabu Kowe iki bojone Sarpakna kok adikku Nggih Nanging mungkin dadosaken kauningan Sarpakanaka menika sedeng kalian garu langit kalian wil katak sini kalian dirgo bau pokoke raseksa-raseksa sak ngalengkon iku sasat mun mate numpaki Sarpakanaka lah kula sing capite akeh kaya ngeten iku ora dikesulitan meneng cangkemmu Menunggu canggamu pengen widut dari tak rapik no mau lebih kati iya bisa akan tahu jembrengan kupingmu iya iya rumpung dun Romo Wijaya pedes hari ini gawe tambak guru iya ngilem ya iya kalau menawai ngilem tiwi kromo dados yuyu saistu karepmu Yo tenanan yo kena, yo ora yo kena, sing penting nyambut gawe ne. Bendina sing di pamer-pamer keling resula. Untune lara, Dik, dan sebagainya. Mangsamu. Melu pirang-pirang tahun sing diapalke apa? Sing diapalke bola-bali jare Gea, tambah ayu Gea, tambah ayu. Suci bahaino dan sebagainya. Anggemmu apa? Ngerasa astagfirullah letiman. Nggih. Tugas kula dadalen tambahe Prabu Rama. Iye, wis waken dawuh. Kira-kira piye? Yen pamanmu jenderal Yuyu Rumpung wis mulai kaya ngono. Prabu Rama mboten badhe kelampah dat biasa tambak. Gus. Nggih. Cit, nuwun wonten dawuh. Derekno tindakipun popo? Wonten ing pundi? Nyedhaki Dewi Sinta. Aduh. Gelo kula. Gelo piye? Rame ning perang ingkang kados semekaten kenging menapa paduka kapilaur anggenipun badhe rumangsang dumateng Kanjeng Ibu. Lajeng apa? Ya wis. Samaptakno garudaku. Nggih. Tak miber saking dhuwuring awang-awang jajal kaya ngapa trajange Yuyu Rumpung. Thank you.
Ting godha saking kuru kula jemutu sosaing sri canggih temen iki konstruksi bangunane rewanda kethek-kethek bangsat tak silemi tak diadal tengah-tengah tak rompal kabeh bangunane Thank you.
wonten menapa Raden Sugriwa? Wes. Menapa pripun? Yayi Gunawan Wibisana, bendungan Pengkah, bendungan Dadal, Tambak Dadal. Tambak Dadal mok sampean kok muring-muring pripun to? Nggih, didamel malih. Ditamun malih pripun? Nggih. Mangke kersanipun ingkang putra keponakan Anoman ingkang badhe ngladosi ingkang ndadal bendungan menika pangkatipun jenderal. Naminipun Jenderal Yuyurumpung. Loh. Yuyurumpung nggih. Menika kapernah kakang kalian kula. Kula ngertos sedaya kegiatanipun ingkang saged nandingi Yuyurumpung mboten wonten sanes inggih menika tiga ingkang saged setunggal Paduka kakang Narpati Sugriwa kaping kalipun Anoman kaping tiganipun Pedro. Wo. Nah, mbok niki. Hele, jan yu. Inu. Aku yo duwe sedulur kaya kowe. Bagong. Saiki melu sigit. Nyun pangapunten. Menapa wonten kethek ingkang rainipun Yuyu? Piye, Pedro? Kepala rombongan ora apal. Niko putra woh sampean. Putra woh ya apa? Putra niku anak, woh niku buah. Jadi putra woh iki anak buah. Iki dengaran wayanganku bengi iki kok apik men to ya. Ya lho sidine iki kok karo Mas Budi iki. Naminipun Kapi Bekingkin. Cobi dipun beto mriki. Gunung Anakan lho Yuyurumpung niku. Bendungan mawon diadal serempak masif lan terstruktur. Patus dipunangkat kalian gempa bumi rajaning bumi. Kendel kemawon. Bekingkin. Kowe wani karo Yuyurumpung. Kicot gile gawe tahun piro biyen nyelali aku orang ibu pitu tanggalnya 16 bulannya songo ini lagi gandrung-gandrungnya karo wong Cirebon ini mulanya bentuknya kaya Cirebonan. Mlebu menyang kupinge si Yuyurumpung krakatana jerone kuping. Noman wonten dawuh. Tiwi krama jejaken si Yuyurumpung remuk-remuken balunge. Nggih, ngestakaken dawuh.
Soma tangi cakat musuh sing paling abot niku nglawan awake dhewe. Kang laminipun Jihadul Akbar gitu kan. Yo Kakang Semar. Alhamdulillah. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.